oseng tomat pindang suwir masakane wong desa. Aku untuk pindang iki lur tak umbah dhisik didusi biar bersih ya lur ya. Jadi kita bersihin ini sampai banyu mili supaya betul-betul resik lur ya. Mari kita tak masak tomat pindang suwir. Nah, saiki ganti tomate tak umbah sisan. Tomate sing tak umbah iki tomat sing wis dirisi lur. Tak umbah. Tujuannya nggih ngetokne biji-bijine tomat kuwi supaya biar tidak kecut-kecut temen ngono lur. Nah, begini lur. Berarti kita ilai isine ya. Jadi biar tinggal dagingnya. Ya, ngene lur. Iki engko enak lur, seger-seger piye ngono. Ya lalu lur masane wong desa sini ke lur sepenting mateng wae lur ya. Bumbune apa nih? Lombok. Lombok brambang bawang. Enggak kene lho. Bumbune itu tuting lombok. Lombok brambang dirisi bawang, kemira, wis digongso lek goreng bumbune keri lur anune kemirine biar tidak cepet gosong lur ya. Jadi sing didhisikne lombok brambang bawang. Untuk brambang tak irisi karo bawange, tak irisi supaya engko lek gerus biar tidak ngrenjel gitu lur ya. Nah, terus maringnya disusul lombok karena lombok itu kan bledos kayak mercon lur. Jadi lek langsung dicemplungke mencolot. Lah saiki tak susul lombok lur. Yang ini. Setelah kita susul lombok, biasanya kalau aku tak tutupi lombok lek gak ditutupi mencolot bledos. Lek gak ngono kudu kerep dioseng-oseng lur ya. Kita oseng-oseng pakai sudil saja biar aman di sini ini ya. Nah begini lur ya, kita oseng-oseng sampai halum. Tutupi gak? Kok bledos? Tutupi serok. Nah ya tutupi serok ono beda bledos. Nah kita tindih serok lur, lomboknya biar tidak mencolot stretching tralalala. Nah kalau sudah warnanya seperti ini kita susul kemiri lur ya. Nah di kemiri ku lek nyemplungke keri wae supaya biar tidak gosong ya. Harus keri karena kemiri itu kalau digongso cepet mateng ya. Nah sekarang ini bariki kita angkat, gak usah sesuai lur biar tidak gosong ya. Oke kita angkat. Iya, bumbu yang kita goreng kita taruh nang gone lemper alias cowek lur. Nah ini setelah ini kita hulek kita gerus. Digerus sampai lembut seperti ini. Setelah itu nanti kita cemplungkan karo sayur yang lur ya. Wes dilembutne sik lur. Pindang yang sebelum kita suwei kita goreng dulu lur ya. Nah kita goreng, nanti kalau sudah matang disobek-sobek alias disuwir-suwir atau disuwei lur. Oke lur, ini sudah matang, waktunya kita angkat ya. Kita angkat, setelah itu kita suwir-suwir, disobek-sobek alias disuwei. Oh ya lur, aja lali lur, tomate disusul dicemplungke sisan sebab kan jenenge wis tumis tomat. Tumis tomat pindang suwir ya. Iki tomate cemplungke sik lur ya, tomat sing wis diumbahke mau dicemplungke. Nah ngene lur. Saiki tak sambi nyuweki pindangi kuwi mang lur ya. Ikan pindangnya kita sobeki lur. Nah ini ikannya kita suweki cilik-cilik ya, kita suweki cilik-cilik, kita ilangi rine ya. Jadi tulang apa lek ngarepe tulang durinya kita buak, kita ilai
iki dipek dagingnya tok, bapak tinggi campurannya tomat. Ya inilah namanya oseng tomat pindang suwir, ngono ya jenenge ya. Judulnya oseng tomat pindang suwir. Derereng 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 derereng. Panas guys. Tas goreng tuh mesti panas. Kotak nih kan. Ibu rine di gua dasi disisihkan dari dagingnya, terus engko dicemplung ke nang nih tomat begitu lur. Tuh. Di tomatnya sampai warnanya itu alum lur, layu ya. Kita oseng-oseng sampai layu begini lur. Nah begini lur, tomatnya kudu sampai layu. Terus setelah itu kita susul, kita cemplungi bumbu yang kita gerus tadi lur ya. Lur. Nah sekarang kita ublek-ublek sama bumbunya ya, bumbu yang kita gerus tadi. Inilah oseng tomat pindang suwek. Kok wajanmu mloya mlayu ngono? Wajan nggih gongso mloya mlayu. Tambahkan masako lur. Masakone bebas, pitik, sapi boleh. Ngirimnya gitu marah lupa. Ini kok usah duwe banyu? Iya. Coba ngene toh. Maaf bisa. Templungnya. Sekarang kita jegurkan iwak suweke. Nah, pindang yang sudah kita sobek-sobek, kita suwir-suwir, kita cemplungkan di wajan campur bumbu iku mang lur. Nah, ini lur penampakannya tumis tomat pindang suwir. Beres kena tinggo lawuh sarapan pagi. Wis ngene iki ndak duwe apa-apa. Banyu ndak? Distapin. Biasa ngono ya. Yang kan kayak banyak jangan. Ndak duwe kunir. Pakai kunir. Oh, ada karo sambal pindang lho jenenge. Ya tomate ndio malah nyemplek ketrek ngono. Tomate itu. Ya campur kita makan tetap. Tomate Ketrek. kadang judulnya tumis tomat pindang suwir lah, tomate mlek ketrek ora jelas sih gambare. Ora ketrek kita lah campur bumbu ikan. Wah, tomate ajur lur. Enak iki tapi. Ya? Enak guys. Ya wes ngono seneng sarapan pagi. Yo sarapan lur. Segone mateng wisan. Segone mateng. Oseng-osenge mateng wisan. Enggak lur, sarapan sih lho tak jepene sego. Duwe ora segone? Ora biasa jangane mateng segone ora duwe no. Ndang. Pawes. Biasa segone nempur iki ndak iki. Tungaren duwe segone. Ayo dijepuk. Nah sekarang ini kebetulan segone duwe lho, berarti nasinya pas kebetulan punya ya langsung disarapan ngono wae. Lho lur, katuran dahar sareng-sareng kanthi lawuh sak wontenipun. Iki piye iki Bang jenenge? Oseng tomat apa oseng tomat pindang suwir. Wis. Tapi tomatnya ajur iki. Lur sarapan lur. Enak ora? Enak ora? Pol mantap. Enak lur sirene pol mantap sire. Ya apa rasanya kayak pindang? Ayo Pak, kayak pindang tenan tak tomat tok Mas. Ayo lho lek ngono penjelasane dadi sing delok jen ngono lho. Enak. Enak piye ra jempol iki. Adep rene lho.